Yo, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Gokil Abis Baju Indul Vlog. Dan juga siapa ini? Mas Yuda. Mas Yuda guys, kali ini kita kemana bro? Di Pasar Ujongbu ya bro ya? Ujongbu. Oke, aku saya mereview ke Pasar Ujongbu ya. Cari second-secondan. Cari second-secondan, ayo enak. Ayo, lebih jeruk ini yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya guys, kita nyebrang dulu. Wah, pasarnya Ujongbu guys. Pasarnya Ujongbu. Golek odeng anget-angetan piye, Bro? Ini guys, pasar Ujongbunya guys. Malah ketok bower sih ya. Biyen itu aku kesini tuh masih belum dipaping, guys. Sekarang udah papingan, guys. Wah. Mantap, ini daging-daging kok kene murah loh, Mas. Langsung menyisan dipotongi ngono. Murmer. Guys, seperti ini guys. Nah guys, kita jalan-jalan guys. Nah ini, wah ini blok asin-asinan kok, ini kayak akeh. Biasanya aku langganan tuku ayam kok ini mas, pojok ini biasanya. Terus nak golek ginseng, guys, sanggup mulai mlebu rono. Tadi ginseng. Tapi ndro to ginseng. Ayo. Jadi ginseng sing dilebokne nak botol-botol kae lho. Oh. Ginseng dilebokne botol. Banyune kudu banyu. Banyune banyu iku duduk banyu match, cocu duduk. Iki ikan-ikan, wah, gurame. Wah, pasar kene lowo enggak bagus. Lah iki lho perginseng kene kene lho, insam iki lho, gangwa insam. Kene iki ginseng mentah ya kayak. Oke guys. Cuma iki pas tutup ya. Aku mbiyen nanti mulai itu tuku ginseng wakeh, tak dane botol dhewe. Tuku banyu ginsenge sak drum sing 5 literan kae. Koreanan guys. Marung ta? Angkringan dah, angkringan, iku angkringan iki. Iya angkringan nanti, angkringan ras. Koreanan guys. Wih ramai nih guys. Sang makboki. Oh iki guys angkringan nih guys. Kangen aku suwi ra angkringan guys, tapi ra enek wong asinge sungkan aku, wong Korea kabeh lho nyel lho. Ya. Nyel wong Korea kabeh. Wis kita sementara jalan-jalan dulu aja guys. Nanti kita di kemudian hari tak ajak ya guys ya. Oke, marung dah. Mukjabel. Marung enggak? Tapi aku izin nih bro, kayak gak izin dah. Izin aja. Aku izin renek wong-wongnya. Oh, renek wongnya dewe. Iya, renek wongnya dewe guys, besok aja guys. Besok aja kalau ada orang-orangnya dewe, ya kan. Aku mau warung anduk anak kono ya guys ya, oke. Kita menikmati jalan-jalan aja di sini. Tapi ya, caranya nanti naik, aku raro gini kayak nih kisan. Wis lali aku. Aku naik. Maratang. Iya, nanti ya. Maratang gelem. Maratang opo maratang iki? Ya kuwi sing ngono bakso jupuk dhewe. Maratang jenenge bakso jupuk dhewe. Jenenge maratang kuwi. Nendi nggone ro ta? Kuwi dhuwur, lantai loro. Oh, maratang. Baksone berupa menu opo? Makanan opo? Hah? Ya sing jareku di apa? Sayur. Heeh. Baksone dhewe-dhewe. Heeh. Jadi sang dewe njiko kuwi ya sang dewe bayar. Iki guys. Sik to golek arek-arek lho. Endi ya? Golek arek-arek sih. Iki aku semainan ambek koncoku jare jam 6 ki teko. Iki jam piro to? Piye ya carane ya? Sik guys tak pastikan sik guys. Ayo mumpung-mumpung kono. Balik no halte. Kayak nek tujuan ra? Ora ono. Kene tujuan yo saya mubeng-mubeng nih nek halte ya. Mubeng-mubeng sik. Kene iki maratange. Heeh. Iya, Bro.
Iya. Nanti tuh tulisannya Maratang ya. Oh, Malatang kuwi. Iya iya iya. Sik, ngomong kowe. Tutup apa ya? Tutup. Iya, kuwi. Nanti tuh. Pelo jendelone tutup iki lho. Nanti tuh sing mari tutup. Loro kuwi lho ndhuwure. Oh, alah. Iya tutup. Biasanya bocah-bocah macet mungkin. Bocah macet biasanya nak wono. Tapi ki padha nak endi yo? Ki aku masih mencari teman, guys. Jadi belum bisa kita berhenti kemana-mana isik goleki. Mbok iki mampu padha nak endi ya? Moro-moro kok moro-moro sepi ya. Oke, guys. Kita jalan-jalan, guys. Kita nikmatin aja, guys, perjalanan ini, guys. Mlebu kene, Bro. Mlebu kene, Bro. Thank you. Ada celana, guys. Cek tau golek Caca nang ndi, guys? Iki tak ajak mubeng-mubeng dulu, guys, kamu, guys. Iya kan? Jadi biar tahu pasarku yang dulu dengan pasar yang sekarang enggak ada perubahan, guys. Sama, guys. Ini pada tutup ini. Ini tembusannya pasar mau ya? Iya, mau lihat kulineran lah, antrinya. Iya, antrinya. Oke, guys ya, aku tak nyari teman dulu ya. Nanti untuk video selanjutnya mungkin kita baru ngangkring. Jadi nek enek koncone bareng-bareng wong 5 ngono enak ya. Iya ora? Lewat dia wae. Lurus. Nanti mau. Loh guys wong Korea-Korea tok guys aku cek rondo isin aku guys. Ya kan lho wong Korea-Korea tok guys. Isin aku cek guys. Jane sewer lho bro ngangkring ini bro. Ya kan. Ana bolone. Nek enek bolone. Mare iki yo lihat kene bro menggo bro. Mare kira enek bolone bro aku cek. Cek rondok-rondok. Rondok-rondok isin aku guys. Cara nek bolone 5 bareng-bareng lungguh jret nyuangkruk. Los ya, Bro. Wes sak karepe. Sak karepe. Tapi ya wis piye mana? Jenenge awake wong asing ya, nek gak enek koncone asing rapi enak, Bro. Koreanen kabeh, Bro. Amok. Aku ki warai laruh bahasane, aku lo ndok lali mas. Jadi kayak menune opo-opo ki cek urung ro. Biasane iki tapi jerone opo kan. Biasane iki jerone opo raruh guys. Katanya si Cel-Cel ini nanti jam 6 mau nemunin di sini. Kalau ada masternya, mas seniornya, mas Cel-Cel. Kan pokoknya menu opo ki paham. Nek kene lepa, lepa. Ya, saking celeng. Keleru. Nek sama nek ini pirang lan bro. Aku lagi rong bulan. Lagi rong bulan guys. Jadi jadi wis padha karo apa-apa ne guys. Sik goblok-gobloke ya. Sik goblok-gobloke guys. Oke okay, Lur, mungkin gitu dulu Lur. Tetap semangat buat teman-teman. Nunggu video selanjutnya ketika saya bersama teman-teman. Mungkin akan saya review kita beli-beli makanan, oke. Okay? Bye bye guys. Tetap semangat. Tunggu video selanjutnya. Thank you bro ya. Wis ngajani jalan-jalan ya. Ngene wis kelangan rasa kangen ngobati rasa kangen kok. No. Oke. Okay. Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bosku. Mantap. Kindi patung jarane kono, awake lurus berarti. Lurus ya. Oke, okay, Bosku. Mantap. Yuk.